Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif hadzal kitab wa nafa'ana bihi bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tawi iku fasal suci. Yustahabu dan sunahake, dianjurkannya, disunahkan lil qari kedue wong kang maca Quran. Lil qari kedue wong kang lalam Quran, utawa deres Quran, utawa maca Quran. Fi ghairi salat ing dalem liyane salat. Fi ghairi salat ing dalem liyane salat. Apa yang disunahkan apa ayastaqbila yen to madhep sapa qori al qiblat ing kiblat. Jadi salat yo karuan madhep kiblat pas maca surat-surat itu. Tapi ketika di luar salat maka disunahkan untuk seorang yang terus Quran itu menghadap kiblat. Ya nambahi ganjaran ini yo murah tenan insyaallah. Jadi kalau madhep kiblat maka wis tambahi ganjaran meneh. Terus salat ganjaran madhep tambahi neh ganjaran. Bismillahirrahmanirrahim. Lumayan kan iso digo nolongi dosa-dosa, menghapus dosa elek, menurut elek itu apa elek, menurut tambahan nanti kan bisa dikurangi. Bismillahirrahmanirrahim. Menghadap kiblat tok. Fakat jaa maka teman-teman temeka fil hadits ing dalem hadis apa khairul majalisi masluq bila bihi al-qiblata. Yo hadis khairul majalisi masluq bila bihi al-qiblata. Khairul majalisi utawi luwih apik-apike pira-pira majelis. Khairul majalisi utawi luwih apik-apike pira-pira majelis iku majelis iku majelis ustuk bila. Jadi istakbala jadi ustuk bila. Duma awaluha wa kusiroma qabla akhir. Nahu gawe iku maman ustuk bila kang den adepake. Ustuk bila kang den adepake bi kelawan ma opal kiblatu kiblat. Opal kiblatu kiblat. Yang kene ngaji ngoten iki sama ada kiblat. Sing akeh kan sampean. Ada kiblat itu majelis ora kudu ora mung ndres Quran tok ya, majelis ngaji apik lah pokoke. Yasinan, tahlilan sembarang. Kalau ngaji ngoten iki ada kiblat. Tambah ganjarane Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Waya jelisa ya. Iki dingatokno ning yastaqbila. Apa? Ayastaqbila ya. Jadi ya tetap yustahabu itu mau. Jadi ini sunah juga maksudnya. Waya jelisa, aslinya ayat jelisa. Lan yen to lungguh sapa qori. Lan yen to lungguh sapa qori mutakhasyian hale berusaha
berusaha khusyuk ya. Hale berusaha khusyuk bisakinatin kelawan anteng. Bisakinatin kelawan anteng wawakore lan banget antenge. Jadi kemudian setelah menghadap kiblat tadi itu dianjurkan juga duduk dengan berusaha khusyuk, kemudian tenang. Jadi kadang-kadang bocah sing kulino istiqomah misalnya mewajibkan diri deres, misalnya setiap ada sholat apa gitu, karena dia berusaha istiqomah, artinya tidak boleh meninggalkan itu tiap hari misalnya. Nanti kadang-kadang ya ngono kae pas enek perkara apa itu atau ada agenda apa malah susu itu. Nah ini kadang-kadang ya jadi gak tenang. Tapi tidak apa ya misalnya ngono itu. Yang penting jaga istiqomah itu kan ya arang kadang paling ngono itu. Nek pas enek apa itu. Itu pengalaman ya. Ini pas apa kadang-kadang juga susu barang. Kurang tenang. Tapi pas ada apa sing tenang ya. Pas itu. Insya Allah kayak tenangnya, misalnya sampai punya istiqomahan deres gitu, entah berapa lembar itu. Nanti kadang-kadang karena menjaga istiqomah itu pas ada suatu apa itu nanti kadang-kadang kesusu juga, jadi nggak bisa tenang, tapi tidak apa-apa. Lebih berat kan istiqomah itu aja ya, kan tidak terusnya susu terus itu. Nanti pas sepi nggak ada kegiatan apa itu lah tenang lagi. Penting itu. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sunnah ini. Jadi sunnah kan ya. Kadang-kadang susu itu gue apa ya kamu ini sunnah. Istiqomah itu gak wajib tapi penting, maksudnya penting banget. Karena ini benar istiqomah ya. Guru-guru wah ini gak khusyuk ya usah jangan ya. Jadi tetap aja nggak apa-apa. Kadang-kadang ya susu barang, kadang-kadang ya tenang, kadang-kadang kalau susu itu. Mutarikon tur dingkluake roksahu ing sirahe ori. Jadi dingklo. Malah boleh video ini Yai Najib Abdul Qadir Rabi'an itu yang dingklu terus jarang dangan. Jadi terusnya ngamal orang nanti ini dua amal betul itu pas rezeki dan seterusnya. Beliau pengasuh Rabi' yang ahli Quran itu meninggal dan terus ya kan terusnya dingklu terus yang baik. Soalnya kalau menghormati wong itu ya dangan Yai Najib sederhana. Dingkluake sirah pas dari situ. Waya kulan ono apa julu suhu iki waya kuno apa ayakuna ya atau mendi yo anu yakuna yo apa waya kuno. Tapi tak lungguh sih ya. Ya kuno berarti ya. Waya kuno lah ono kejulu suhu ya lungguhe. Kori. Wahdahu hale ijene kori iku fitahsini adabihi ya. Wahdahu hale ijene kori iku fitahsini adabihi ing dalem bagusake adabe kori, ing dalem bagusake adabe kori wa uduhi lan yo DP ne kori. Jadi duduk sendiri kemudian ya tadi itu dengan tenang khusyuk itu dan DP semua. Jadi adabnya dijaga. Makanya di tradisi kita itu misalnya deres maca itu binatur itu nyekel Quran bicarane kaulah di tekek misor dan seterusnya itu ya bagus sekali
Ya ada yang Quran itu kayak kalau ya karena nggak diajarkan memang. Ya, meskipun ada, tapi kadang-kadang dianggap nggak wajib ya sopan santun tapi penting sekali, menurut saya penting sekali untuk keberkahan ilmu dan seterusnya itu penting, padahal keberkahan ilmu itu penting banget padahal ya, jadi penting untuk diamalkan. Quran dikeluh ya, tapi ojo lali dicekal dikeluh sing apik ndekek gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Dene kitab, taklim itu diatur wae. Yang pondok diamalno iki ini tafsir Quran ini pondok tetap biasanya didikan ini pondok rapi. Ini watak-watak kalau menurut saya sangat berpengaruh terhadap keberkahan ilmu. Padahal keberkahan ilmu itu yo sing paling penting kemanfaatan ilmu ya. Buai oleh ilmu lah ya manfaat barokah iman. Bismillahirrahmanirrahim. Kajulusihi ya kaya lungguhe korik. Kajulusihi kaya lungguhe korik baina yatai muallimihi. Baina yatai muallimihi ya ing dalem antarane ngarepe gurune korik. Ing dalam antarane ngarepe gurune korik. Jadi DP meskipun dewi, jadi seolah-olah seperti duduk di depan gurunya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi itu menghadap kiblat, kemudian duduk yang sopan bagus tadi dia, khusyuk, tenang, DP gitu. Itu yang sunnah kedua. Yang pertama tadi menghadap kiblat tadi. Fadzam kau tawi iki julus. Fadzam kau tawi iki julus wahyu hada. Kadang-kadang dimaknani ngene, iku huwa utawi hada, ngono gak apa-apa. Utawa huwa hada, iku akmalu ya kang luwih sempurna. Iku akmalu kang luwih sempurna. Jadi cara duduk seperti yang dijelaskan tadi itu suatu adab yang lebih sempurna daripada sampean tidak seperti itu. Walau qira'a lan lamun maca utawa deres Quran sapa qori kok iman hale ngadeg. Walau Quran lamun deres utawa maca Quran sapa qori kok iman hale ngadeg. Mutajian utawa hale turu miring au fi firashihi utawa ing dalem lemeke, ing dalem ambene, dalem lemeke korik berarti kalau berbaring ya. Jadi lek mutajian karo turu miring maca karo beda ada yang macam kesal, sering kadang-kadang terus miring mesti. Gak kuat gitu terus. Nek kuwi maca beda ya. Au fi firashihi utawa ing dalem lemeke korik aw ala ghairi dalika utawa ing atase liyane mengkono yo kok iman mutajian ila akhir mau aw ala ghairi dalika utawa ing atase liyane kok iman mutajian lan dan seterusnya ila akhir minal ahwali bayane pira-pira tingkah jaza mau menang apa qiraah jaza mau menang apa qiraah. Jadi oleh memang ngadeg karo ngadeg ya oleh, kalau turu miling ya oleh, kalau berbaring ya oleh, utawa liya-liyane ya oleh ya diperbolehkan, tapi tidak mendapatkan kesunahan tadi itu yang dianjurkan itu. Ya memang maca subuh itu deres subuh ya jenuh,
biasa kan. Di awal misalnya ini kesel, kadang-kadang karo ngadeg, kadang-kadang karo timbangannya orang terus belas, orang mau coba sinau kitab, sinau kuliah, kadang kesel. Kulo riyen niku wong lanang ya, kulo maneh cah lanang iku lek kuliah kan metu bengi biasa. Cah pondok iku menek putri gak tau metu blas. Ya to. Makanya kulo rapi biyen niku masaku bojoku ki nduwe iso macam metu. Ternyata cah pondok putri kabeh ngono. Ponakan kulo yo ngono, jam bojone metu bengi ku nggo umur. Cilik soalnya pondok gak tau metu bengi. Dino lampu niku umur. Gawa ngono. Wah, iya, jak mulai mau. Saudara putri kawit cilik mondok atau metu bengi ngono kuwi. Ponakan kula ya padha adik ponakane. Dolan iki karo bojone mau nganjuk budal sore. Oke ini kudune iki jam itu jam piro teko lha kok jam 10. Tak takoni kon ndi Batu itu gak bisa mulai nang nggih kula. Oh, dhuwur iki. Mbok kon dhuwur ora lampu-lampuan ngono. Ya pancen gak tau metu piye. Iya maklum dulu biyen pertama ki gumen lah kok jane saiki gak sadar ternyata ora pengen kuwi biyen. Kula riyen jaman kuliah cah lanang biasa ketemu. Podo iku bengi ana warung apa ning ndi mancing kadang-kadang biasa kan kuliah iwak. Nah masalah sinau iki tingkah sinau piye tingkah itu. Kalau riyen lek ujian ya, misalnya ujian kuliah atau UAS. Mari ngono diparani kanca utawa diparani masku sapa ngono. Terus dijak nang ndi kon apa? Ayo melah aku nganterno aku kok bimbingan ta apa ngono. Kudune sinau. Kula tetep gelem wong kula jenuh sinau nang kamar itu. Gelem tapi nggowo catatan iki, dibonceng karo maca. Kelingan lho. Tapi malah mungkin menghilangkan jenuh. Jadi suasana baru. Tapi sing gonceng gak sampe omong. Goncengan aku tak batur terus kok. Tapi rasa sampe omong. Tapi rada piye gitu. Koncone sing gak pada seneng sinau, cah iki wangen kanca sinau. Kadang-kadang ya omongan omongan sinau meneh. Tapi menghilangkan jenuh. Apa saiki kulo lho. Kulo nanti ngetek niku teng alun-alun Malang tau kulo. Ngoreksi misal beduk masjid tau. Kebiasaan kayak biyen ya. Jadi nama niku sementing kita berjalan meskipun suasanane iku apa ngarane ya tingkae piye wae, penting kudu dikerjakno misale ngono. Ya tau lho malah ngoreksi apa ning suara beduk masjid ndi ane Gajayana kae. Tau ning pondok gasek riyen jaman riyen tau. Padahal tuh pondok kula niku pokoke marani kanca mari ngono ngoreksi mriku. Sampai subuh lah penting. Jadi sementing nyaman, apa semangat terus maksudnya ya. Sementing semangat. Makanya jangan apa namanya, misalnya pengurus terusan misalnya berarti kudu nunggu khusyuk dan seterusnya harus kudu rendah ya. Kadang-kadang jenuh, kadang-kadang yang ngadeg, kadang-kadang ya buru miring, kadang-kadang oleh menjalankan. Dalil Quran niku apa? Sing anu win niku. Apa motone win. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi oleh memang ya selain duduk tadi yang disebutkan di atas itu boleh. Walau niku tetep duwe qori ajrun utawi ganjaran. Jadi tetep ono ganjarane meskipun ngadeg, turu miring atau berbaring dan seterusnya. Tetep ono ganjaran. Ini dibahas apa namanya? Terus Quran ya. Walakin lan tetapi ini iku dunal awali ya sak andake kang awal. Walakin lan tetapi ini iku dunal awali sak andake kang awal. Gamane ganjarane ya jek akeh sing awal mau. Sing sampean khusyuk, tenang, kemudian adabnya baik dan seterusnya itu. Paham ya? Bismillahirrahmanirrahim. Qala wasdawuh sapa Allah azza wa jalla. Iki dawuh inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil
albab alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati, sak temene iku ing dalem penciptaan pitu langit wal ardh lan pitu bumi. Wa ikhtilafil laili lan gonta-gantine wengi wan nahar lan raina. Wa ikhtilafil laili lan gonta-gantine wengi wan nahar lan raina. La ayatin iki aja iku wis ning ngarep mau. La ayatin yakti ana pira-pira tandha. Sungguh ada beberapa tanda kebesaran Allah maksudnya. La ayatin yakti ana pira-pira tandha liulil albabi keduwe pira-pira wong kang duweni akal. Keduwe orang-orang yang memiliki akal, orang-orang yang berakal. Sopo iku al-albab iku alladzina rupane wong akeh. Alladzina rupane wong-wong yakuruna kang padha eling. Kang padha eling sapa alladzin. Allah yang Gusti Allah atau menyebut apa eling, menyebut nek ning ngono mengingat ngono ya terjemahane. Ya menyebut iya anu. Apa niku yo ben ingat. Ya turuna kang padha eling sapa Allah ing Allah Gusti Allah qiyaman hale pira-pira wong kang ngadeg. Qiyaman hale pira-pira kang ngadeg ana dikek wong kang yo iki apa sing bote ora sifat kiaman, iman, apa jamaah kiaman, iman nih. Kiaman itu jamaah iman betul. Qaidan, kemudian kiaman ale pira-pira kang ngadeg, kemudian pira-pira kang lungguh. Wa ala junubihim lan ing atase lambunge alladzin gitu. Jadi yaitu orang-orang yang mengingat Allah baik dalam keadaan berdiri, duduk, gitu, ataupun tiduran, miring, tiduran ya. Nenek lambung itu miring, junubim. Ya, pokoknya dalam keadaan apapun gitu. Ya tafakkarun podo mikir-mikir sapa alladzin fi khalqis samawati ing dalam titahane langit wal ardh lan titahane bumi. Jadi mengingat Allah dalam keadaan apapun dan juga memikirkan tanda-tanda kebesaran Allah melalui penciptaan langit dan bumi. Langit dan bumi itu ya wis kabeh. Iya, alam semesta ya. Langit dan bumi itu apa? Alam semesta kabeh. Termasuk kimia, biologi, memang. Jadi apa namanya? Kemarin itu baru di kimia itu ada webinar kemarin. Kalau orang Islam itu disebutkan berapa lah ngomong ya. Selain yang Quran itu surat ayat tentang hukum fikih ataupun syariat itu ada berapa ratus atau apa itu ratus ya masalah kemarin 150 atau berapa itu kan turunan kitabnya kayak gini sudah banyak sekali padahal cuma sedikit maksudnya sedikit itu tapi kemudian ditafsiri digawe rinci jadi kitab-kitab fikih banyak sekali ya ribuan ratusan ribu kitab fikih mungkin nggak bisa dihitung. Nah, sementara ayat-ayat kauniyah itu ini narasumber kemarin ya. Lebih banyak. Loh, 5 kali lipat kalau nggak salah. Lebih banyak.
Nah itu berarti kitabnya harus banyak juga. Nah itu bagiannya sinten memahami sing cah pondok-pondok tok nyel itu yang gak iso kan. Gak sinau biologi macam-macam itu. Dari sak perubahannya itu sing luwih akeh itu tentang mau iku kedokteran, kimia dan seterusnya itu mau. Nah cuma di dunia sudah banyak, tapi yang nulis itu bukan yang kata kuncinya dari Quran, maksudnya bukan orang Muslim itu kan. Sing gawe dhewe iku jumlah Fessenden, kimia gitu. Ini kan ini gak Muslim paling ya, tidak Muslim kan banyak kan yang non Muslim, ada yang udah juga agama barang itu. Ini terlanjur dari dulu ya, itu kaitan dengan sejarah. Akhirnya apa namanya? Sekarang yang menulis namanya toko itu. Jadi kitab-kitab fikih gandengannya jadi kudune ngono iku. Kimia tapi sing ana ayate. Biologi ono ayat, ono hadis, ono hadis ya, utawa teko ayat. Ya, zaman keemasan Islam dulu ada ya, zaman Ibnu Sina dan seterusnya itu. Ya nggak tahu, belum pernah baca ya, pokoknya ayatnya juga ya, mungkin ada. Jadi sekarang terlanjur kita sebagai orang Muslim di sini harus buku itu. Ya nggak apa-apa. Cuma ya kita harus mengakui kalah, kan? Mengakui kalah. Ya, tapi itu bisa dibangun gitu. Gampangnya peradaban itu dimulai juga bisa. Ya tidak apa-apa nanti. Tapi ya wis gampangnya pengetahuan kita dasarnya sudah dari situ. Tapi kalau benar tidak apa-apa. Meskipun dari bukunya orang-orang apa namanya mungkin non Muslim atau tidak beragama. Karena itu kalau secara penelitian dia benar ya tidak apa-apa. Ya tinggal kita menyusun ya. Rencananya UIN itu menyusun buku lagi tapi yang kemudian dikasih pijakan ayatnya mana oleh itu. Tapi yopi ngajinya gak iso ya angel gitu kan. Entahlah itu akan terwujud kapan ya. Mudah-mudahan nanti ada ulama-ulama yang memahami bahasa dengan baik ini, dapat bahasa Arab dengan baik gitu kan. Kemudian juga mendalami ilmu umum itu ideal. Bismillahirrahmanirrahim. Wazah dalam tetap disoking dalam kitab Sokhai, Sokhai ini orang Muslim. An Aisyah saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Qala dawu sapa Sayyidah Aisyah, dawe kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku yatakiu bersandar sapa Rasulullah. Yatakiu bersandar sapa Rasul fi hajri ing dalem pangkon ingsun. Ing dalem pangkon ingsun. Wa ana utawi ingsun Sayyidah Aisyah ya. Iku haidun yo wong kang haid sedang haid ya. Waya Qur'an ngelawak deres sapa Kanjeng Nabi Al-Qur'ana ing Qur'an. Rawahu wa hadis sapa Bukhari dan Muslim. Jadi iki hadis sahih. Jadi mencerminkan apa namanya? Siapa romantisme itu ya, tapi deres itu. Jadi Kanjeng Nabi ini gampangannya turun tentang panggon Sayyidah Aisyah, kemudian Sayyidah Aisyah dalam keadaan haid ya. Kemudian Kanjeng Nabi kalau deres, artinya Kanjeng Nabi itu tidak, maksudnya tidak seperti di depan yang duduk tadi itu. Ini dalil menguatkan boleh sambil berbaring itu boleh. Ya dibolehkan sahih. Tetap oleh ganjaran maksudnya. Jadi kalau cerita sisi romantis ya. Tapi riwayatnya nanti dalam skripsi riwayat, jadi apa namanya redaksi matanya berbeda, tapi maksudnya podo. Yakro'u, nomor deres Quran sama Kanjeng Rasul, yakro'u deres Rasul Al-Quran Quran. Wa Rasul hale utawi sirai Kanjeng Rasul,
iku fi hajri ing dalam pangkon ingsun. Jadi ini maksudnya bodoh tapi redaksi berbeda dalam suatu riwayat yang lain ada seperti itu. Habis bodoh aja maksudnya. Wa Nabi Musa al-Asy'ari Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Kala dawuh sapa Abu Musa al-Asy'ari. Dawuh ini sak temene ingsun. Ini sak temene ingsun iku akrau maca sapa ingsun, maca Quran sapa ingsun, deres sapa ingsun ya, Al-Qur'an ing Quran. Deres sapa ingsun Al-Qur'an ing Quran fi sholati ing dalam salat ingsun. Iki ngapalno iki lho ya. Fi sholati ing dalam salat ingsun, wa qra'ulan maca Quran sapa ingsun ala firasy ing ngatasé lanang ingsun. Abu Musa al-Asy'ari itu juga melakukan ini ya, jadi membaca Quran dalam sholat oke ya, tapi juga sering deres kalau berbaring boleh. Yo dicarikan dalil yang menguatkan bahwa sambil tiduran boleh dan seterusnya. Wa Aisyah radhiyallahu anha. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, amin. Qala dawuh Sayyidah Aisyah malih ini saat temene ingsun iku laqra'u yakti maca sapa ingsun hizbi ing wiridan ingsun ing hizb ingsun ya ing wiridan ingsun ya termasuk deres barang menuwi atau maca wirid-wirid apa ngono. Wa ana hale tawi ingsun iku mutaji'atun ya. Wong kang turu miring. Jadi keadaannya Sayyidah Aisyah sambil berbaring miring ya. Alasari ing ngatasé amben, alasari ing ngatasé amben atau apa namanya? Ya amben tahu ya. Dipan jadi boleh banyak yang namun itu memang boleh tetap asal ganjaran insyaallah. Faslun lagi fasal suci. Fa inna radha kala mengersake sapa qori. Sampeyan tulis ning dhuwur ya, qori ngono terus dirujuk. Fa inna radha kala mengersake sapa qori asyuru'a ing tumandang. Asyuru'an tumandang fil qiraati ing dalam deres Quran. Fa inna radha kala mengersake sapa qori asyuru'a ing tumandang fil qiraati ing dalam deres. Ista'ada monggo maca ta'awud sapa qori. Faqala monggo ngucap sapa qori a'udzu billahi minasyaitonir rajim ing ucapan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dadi nyuwun kawreksa maring Gusti Allah saking gangguan setan kang den ranjang, setan yang terkutuk bahasa Indonesia ya. Ta'awud. Hakanda sabanjuri wala dawuh sapa jumhur ya mayoritas ya. Wala dawuh sapa jumhur mayoritas ulama sing ulama. Wa qalan ya ngendika malih sapa ba'du salafi ya sebagian ulama salaf. Piye ngendikane ta'awwadu ba'dal qiraati. Ya ta'awwadu becik ta'awud sapa qori. Ta'awadu becik ta'awud sapa qori, maksud ta'awud maksudnya ya badal qiraat yang dalam sakuse deres. Jadi ana sing muni ta'awud sak badane deres. Lho ngono iku. Nek kauli ta'ala ora dawuh Allah Ta'ala iki mungkin yo mandi lho piye.
Faida prota maka dalam nalikane wis deres sapa sira kabeh. Ya pokok korota iku kan mati ngono piye. Maka dalam nalikane wis deres sapa sira ya sira kabeh tahu. Al-Qur'an ing Qur'an. Al-Qur'an ing Qur'an fasta'id. Mongko amrih kabareksa sapa sira ngono. Fasta'id mongko amrih kabareksa sapa sira. Bilai kelawan Allah. Mongko amrih perlindungan sapa sira. Bisa perlindungan. Jadi mengharapkan perlindungan. Bilai kelawan Gusti Allah minasyaiton saking setan ar-rajim kang den ranjang. Jadi ta'awud setelah deres iku lah tapi iki ono pendapat iki wa takdiru. Oh si piye. Hakada qala jumhur ulama. Maksudnya ada sebagian salaf itu yaitu jumhur itu yang setelah ayat ini nanti tidak baca itu. Mungkin seperti itu ya. Jadi tadi kan jumhur ulama qala padahal sebagian salaf itu dawuh maca ta'awud sakwise deres ngono kan. Alasannya apa sih ba'du salaf itu alasannya faidah Al-Qur'an itu ketika setelah deres gitu. Kamu setelah deres Quran maka maca ta'awud gamane ngono kan. Nah, tapi ini pendapatnya jumhur itu yang belakang ini itu maksudnya mungkin wa takdirul ayati utawi kira-kirane ayat iki indal jumhur yang dalam nungguwe mayoritas ulama ngono ya. Mimpi wae lega anu. Kira-kira ngono kira-kira. Aku mau paham piye iki. Indal jumhur yang dalam nungguwe mayoritas ulama iku ida arota. Gambarane tafsir ayat ngono ya. Iku ida arota dalam nalikane ngarepake sapa sira al-qira'ata ing deres Quran fastaqid mongko ya maca ta'awud sapa sira. Jadi sama jumhur ulama sebagian besar ulama ya mayoritas ulama bahwa ayat itu ditafsirkan bahwa ketika kamu mau akan deres maka ta'awud dulu gitu. Ini Indonesia ya rata-rata maca ta'awud napa sebelum deres mayoritas ulama ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'awud itu yo nyuwun kabareksa sampean maca kapan bae yo oleh. Ora deres ngomong yo oleh mung donga kok. Ya toh? A'udzu nyuwun kabareksa wa ingsun bila ilang Allah minasyaitonir setan rajim. Itu kan. Tapi itu dikhususkan untuk setiap mau deres membaca itu. Suma iki sifat itu ta'awudhi mungkin ya. Bingung kalau sifat itu iya. Sampai apa sifat atau sifat? Ya iya. Sifat mungkin ya. Suma sifat ta'awudhi nuli utawi sifat ta'awud iku kama kaya sifat dakarna kau suntur sapa ingsun ing mausun. Ya ing dhuwur lho a'udzubillahi minasyaitonir rajim iku bentuk ta'awud seperti itu. Sifat mungkin sifat piye. Wakalan ono sapa jamaatun ya kelompok minasalafi saking ulama salaf iku yaquluna ngucap sapa jamaah minas salaf a'udzu billahis samiil alimi minasyaitonir rajim. Jadi ada sekelompok ulama salaf itu bentuk ta'awudnya itu a'udzu billahis samiil alimi minasyaitonir rajim. Ana iku. Wala basang ya ora masalah ora apa-apa. Biasa kelawan iki a'udzu billahis samiil alimi minasyaitonir rajim. Ya mung ditambahi apa ngagung Gusti Allah ya as-sami dan kami damat al-alimi dan kami
Dari gue do mau kak wopong ya apa-apa sing umum dhuwur emang. Tapi walakin kan tetapi nih al-ikhtiyar utawi kaul kang den pilih wa yo ikhtiyar kal awal kan awal. Walakin al-ikhtiyar huwa al-awwal. Nanti sing dipilih maksudnya sing dipilih sebagai besar mayoritas ulama itu yang awal tadi yang pendek. Alhamdulillah minasyaitonirrajim seperti yang biasa kita amalkan itu. Bismillahirrahmanirrahim. Sitok kasane. Tsumma inna ta'awudha. Mongkon wis sak temene maca ta'awudz iku mustahabun dan sunahake. Walasan ora ana apa ta'awudz, ora ana iku biwajibin ya wajib. Jadi maca ta'awudz itu sunnah dan bukan wajib dan tapi oleh ganjaran. Wa utawi ta'awudz iku mustahabun dan sunahake likuli qari'in. Likuli qari'in kedue saben-saben wong kang maca. Wa utawi ta'awudz iku mustahabun dan sunahake likuli qari'in kedue saben-saben kang maca utawa kang deres. Saung kana padha kono sapa qari' saung kana padha kono sapa qari' ana iku fi sholati ing dalam salat au fi ghairi utawa ing dalem liyane salat. Jadi ning salat itu juga disunahkan ta'awudz. Carane ana carane iki yo. Terus ta'awudz den sunahake apa ta'awudz? Fi sholati ing dalam salat fi kulli rakaatin ing dalam saben-saben rakaat. Ya sudah durunge Fatihah itu lho ya. Fikul rakaat ing dalam saben-saben rakaat ala sahih ing ngatasé wajah kang sahih. Ing ngatasé pendapat yang sahih minal wajhaini. Setengah saking wajah loro. Berarti ada dua pendapat ya. Jadi salah satunya tadi itu membaca ta'awudz setiap rakaat. Indah ashabina ing dalem mungguhe pira-pira sahabat kita. Wal wajah ning atase wajahan kang nomor loro. Inna mustahabuan mesti den sunahake apa ta'awudz. Firqati ing dalam rakaat ulangan pertama. Jadi ada yang wajah kedua yaitu disunahkan ta'awudz itu pada rakaat pertama saja gitu loh. Tidak setiap rakaat. Jadi milih bebas mau dhewe kalau ya terserah milih sing ndi kan. Kena iso ya kena. Fa in tarakahu mongko lamun ninggal sapa musolli ya ganti musolli. Fa in tarakahu mongko lamun ninggal sapa musolli ing ta'awudz fil ula ing dalam rakaat yang pertama. Ini penjelasan untuk yang pendapat kedua ya. Tadi kan pendapat kedua itu kan disunahkan hanya pada rakaat pertama saja gitu kan. Nah ketika musolli meninggalkan sebuah lali bahwa rakaat pertama tadi atau mongko nekani sapa musolli bi kelawan ta'awudz atau mongko nekani sapa musolli bi kelawan ta'awudz fitanya ing dalam rakaat yang kedua. Misalnya pertama lali ya dalam rakaat kedua. Itu penjelasan pendapat kedua. Terus ta'awudz dan sunahake apa ta'awudz. Apa ta'awudz fit takbiratil ula dalam takbir sing pertama. Takbiratul ula dalam takbir sing pertama min sholatil janazati saking sholat janazah. Jenazah pada pertama ya Fatihah atau sekali pada pertama itu ta'awudz kemudian baca Fatihah. Sudah mau nah pendapat yang pertama misalnya sholat bukan jenazah kalau wajib waktu itu
setiap sebelum Fatihah ta'awud dalam pertama tadi ya. Dan kedua hanya rakaat pertama, nek lali rakaat kedua, lali nek rakaat ketiga nek apa? Nek lali misalnya lali. Nah, untuk sholat jenazah ya tok pendapatnya yaitu apa? Setelah takbir pertama kan Fatihah itu kan Quran. Maka dahului dengan ta'awud terus sunnah. Yang kedua ya ora, kedua ketiga ora ndonga selawat ndonga. Ala sokhil wajain ing atase luwih sokeh-sokeh kedua pendapat. Ya. Wallahu a'lam bis